matane. Wah, celurit tok. Enggak nafsu kowe. Dang goreng monitor, dang goreng. Yuh, Mas Bali. Katisen. Sepi malam minggu malah ora ana apa-apa deh. Diyuyut matane. Tadi mau iki bingung antara ngarep ngalor iki piye lho numpak motor iki. Oh, teler. Wah, mbak itu. Ayo aja salahkan saya. Nek kuwi nggo wong teler. Nggowo yo ngono kok yo ngebut-ngebut. Lep wae ndak dikira ngetutke. Ada yang putih-putih ngono kuwi lho biyen lek gawe kepiye kuwi. Seger asline. Kelingan zamanku nyabut gawe biyen. Aduh. Marai piye ngono ya Mas ya? Pengen yang burine terus asline. Ini ndak dikira. Jarak padahal cen hooh. Ora ding. Ora to. Tengah papat masih ring rute wis sepi lho. Ora ngomong jalur-jalur po yo. Balapan. Eh, buri kae ana wong teler kae. Buri iki lho, iki lho, iki lho, iki lho. Eh lho. Mah wis mau. Mah ketemu juragane. Kancaku. Jejeri ha. Tadi teman saya itu tadi yang pakai mobil itu dia di 23 guard bakulan mimi. Nah, berarti kan kayak tanggung jawab terhadap mbak-mbak sing teler kuwi mau. Tahu nggih jawab Mas Aji. Apa? Ayo balesi arah gamping ngono wae. Ademe. Ya. Oke, kita satu putaran muter. Dijak karo juragane. Udah setengah empat, kita mau lakukan satu putaran. Matiin lampu guys. Ini saya yang jadi favoritku ya. Peteng sekali.
matane. Sorry mas. Yowes. Hati-hati mas. Oh mas, aku kaget soalnya yoi. Santai. Yo. Juk nek wong kono ngopo tak. Banter ya. Aneh. Kaget tenan aku. Asu. Oh, mah. Nek ngono kae le deg-degan ra ilang-ilang aku bola bali iki. Apa nantang-nantang ya mo? Iki dolok ledotan iki golek mungsuh iki. Wah celurit tak bajingan asu we. Eh, celok ke ke, mat ke ke. Tak inceng nih gue celurit, yang telon mau bajingan nih.
nesu ora ngerti ana terbalikan aku. Puter balik dong, ulon, arah ulon, arah ulon, sing telon kuwi ana sing go slurit, sing ulon ana sing go slurit, ana sing go slurit kuwi. Arah ngendi? Ayo wis atune. Pas puteran balik. Muter mulur soalnya dalan iki gak aspal. Kudune ngono, ketek temu sine rae Mogiri Timur, Mogiri Barat. Aku liwati Mogiri Barat iki ya, ngidul ya. Ana sing go slurit sing tengah iki mau. Aku liwati Mogiri Barat ngidul. Eh? Melawan arus mau tuh? Oh, aku wis putar. Oh, nih aku wis pulang nih. Neng dia, mesti wis hilang kayak naya. Ayo. Biye biye. Nih aku ngidul, nih aku ngidul. Biye. Wes ya digabet-gabet iki aku arep dibacok e. Sing puter balik ning wetane Mogiri Barat to. Heeh. Do puter balik aku lewat jalur lambat to soalé kono jalur tengah. Piye? Ngidul. Ngidul tapi durung ora metu Mogiri Barat. Dhe metune isih tengah-tengah sak jenenge Mogiri Barat dan ngidul aspal. Oh, ya cepet tak petuk nek ketemu ning ngidul. Ya aku sali Mogiri Barat ngidul ya. Ya. Motone ra yo. Yo ora sing pisanan ketemu cah gawa celurit ngene iki yo. Cuma nek sik mau yo kono kae wong kira to kemo iki. Sak rombongan nek. Derek nggih Pak nggih. Ngenteni bocah-bocah nika wae. Oh ya ngono kuwi Mas. Nek lagi entuk sing heboh ki ya ngene iki. Dilalah mono kok ya sepi banget asline sarep mulih lho mau. Ning dilalah dijak satu putaran kaya mau.
mau wis ngantuk asline iki. Aku ngapa-ngop terus. Arep mulih ndelalah entuk vitamin, mbak-mbak sing kae mau. Dadi rodok melek. Ditawani satu putaran po, yuh mangkat gas. Malah nemu cindil-cindil iki mau. Tur yo angel nek kae mau jenis do. Iki beda karo sing biasane nek saiki mau. Kok yo kepeneran yo.